yang masih cangkruan. Jadi selama menunggu beliau saya sambung. Tapi begitu Mas Suko datang, nanti dia yang akan menyutradarai dan Pak Aribowo dan beberapa tokoh yang lain akan berbicara. Nah, sebelumnya saya ingin nyambung teko arek Mojokerto Jambang Junior ini ya. Ini salah satu putune Kiai Kanjeng lah ya. Putune. Saya ingin memulai, sebenarnya sangat banyak yang ingin saya transfer ke Anda, tapi saya mulai dari satu hal dulu. Saya ingin Anda belajar menghitung ya, melakukan muhasabah dan tawazun kalau dalam bahasa Arab. Sekarang saya mau pakai perumpamaan burung Garuda saja. Jadi kita ini punya lambang burung Garuda ya. Kita bayangkan saja Garuda ini sebenarnya formulasi atau rumusan cita-cita kita sebagai bangsa Indonesia. Jadi manuk gagah, mesti eksplorasi terbangnya dan kemampuannya untuk melakukan penetrasi di alam semesta juga sangat besar. Wis pokoknya pinter miber gagah, pinter golek pangan, pinter melindungi yang lain dan lain sebagainya. Kira-kira ngono ya. Kalau burung Garuda ini pada suatu hari dikurungi ya, ditelan jero kurungan. Setahun, 2 tahun, 3 tahun. Pertanyaan pertama, kira-kira burung Garuda dalam kurungan itu kepingin apa? Kepingin metu miber meneh. Siji ya. Nomor loro, nek kira-kira oleh ngurung iku 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun sampai 7 tahun luwe, iku kira-kira jek iso miber tagak. Jadi swiwine iku kira-kira wis gak terlatih ya. Oke ya? Oke. Tapi kan paling tidak ini juga kepada Pak Aribowo saya refleksikan ya. Tapi paling tidak burung tadi pernah punya cita-cita untuk terbang, metu meneh teko kurungan. Wis saiki Garuda iki terus ngendhog duwe anak. Anake Garuda iki, Garuda Junior iki, ndek urip ndek jero kurungan to ya. Pertanyaan ketiga, anake Garuda iki kira-kira iso miber tagak? Ndak bisa. Duwe pengalaman miber tagak? Tidak pernah punya pengalaman miber. Jadi dhek keampuhannya dibanding bapaknya jauh ya. Pertanyaan keempat, lah arek iki mang anake Garuda kira-kira duwe keinginan metu tagak? Kepingin metu teko kurungan terus mabur ngono. Ndak punya keinginan, ndak punya cita-cita wis. Jadi iku anake. Nek putune Oke, pertanyaannya ini bisa kita bikin 20, 30, 40, tapi intinya ngene. Putune iki roh tagak nek mbahne iku biyen nampuh. Ya mungkin anake roh, putune mulai rada gak roh. Buyute tambah gak roh, kira-kira generasi kelima ngono wis gak ngerti babar pisan. Mas, bapakmu jenenge sapa? Ya, Mbah. Buyut? Canggah? Lah ya. Iku mek bapakmu dhewe, mbahmu dhewe jenenge tok kon lali. Apa meneh ditakoni mbahmu biyen iso pencak tegak lak karo kon? Gitu enggak? Oke. Berarti ada yang disebut degenerasi. Distorsi generasi, degradasi kemampuan secara generatif. Jadi
kesimpulane putune Garuda iki wis siji gak duwe keinginan untuk metu terus terbang mengeksplorasi angkasa, wis gak ono cita-cita iku. Suwiwine ya gak tau latihan. Ya? Oke. Saiki tak dudu ya, nek kon kepengin ro bangsa Indonesia. Iku ya putune Garuda iku. Tak baleni ping 3. Nek kon kepengin ro siapa identitas bangsa Indonesia iki, ya putune Garuda iku. Bukan hanya putune. Wong kon gak roh Garuda sing tau iso terbang iku mbah ta buyut ta canggah ta udek-udek tebok bosok entah generasi keberapa. Jadi kalau bangsamu sekarang itu kayak begini, picisan, deso, rakus, notolan. Dadi nek Garuda biyen kan duwe iku ana kumpulan bebek tak jupuke 10. Saiki gak, nek putune Garuda ana ular tak totole ngono ta. Dadi wis picisan, gak punya kelas, gak punya takaran, gak punya elegance. Dadi apa ae meh kepengin notol. Dadi presiden ya pingine notol ngono ta. Dadi gubernur, dadi wali kota, dadi DPR, dadi apa ae. Dadi ulama, cita-citane mek situk notol uler. Sak kepethuk-kepethuke uler. Angger ana uler liwat ditotol mek iku tok. Itulah bangsamu. Itulah reformasi. Itulah orde baru. Lah munculnya Anda kumpul di sini ini, munculnya putune Kiai Kanjeng iki, anak Jambang iki ya. Cita-cita pribadiku tapi kayak tak kandakno saiki ceke kon gak dadi putune Garuda iku. Cek kon dadi Garuda temen. Mulane kon nglumpuk ndek kene. Cek kon roh nek kon iku Garuda, kon iku nek kon iku duwe mbah sing top temen. Ngono lho rek. Lek saiki iki apa takrane? Kabeh wong cita-citane padha. Lulusan fakultas farmasi, cita-citane padha karo lulusan kedokteran, padha karo lulusan fakultas apa ae, lulusan pesantren, lulusan wis to, dadi apa wae cita-citane padha, kepingin dadi luwih akeh mek iku tok. Wis dobol taek kirik. Wis bangsa ndak ada martabatnya. Itu saya hayati 2 minggu ini secara sangat sungguh-sungguh. Jadi aku rene iki mang mau disusul nang bandara aku ya mudhun-mudhun dhewe, angkot-angkot dhewe. Aku disusul arek di Helmi aku mlaku teko Helmi rene menghayati aku asline ku ya gelandangan di Surabaya. Aku tak dadi koyo biyen ae lah wis gak ono Ainun Najib MH taek kucing budaya nasional gatel. Gak ono. Ulama ustad gak ono taek kabeh mek kepengin ndolek badi. Apa ae dadi barang dagangan. Pak Aribowo tolong nanti direspon kalau saya salah. Apa sing duduk barang dagangan di Indonesia? Wong tani makmur dadi barang dagangan untuk mengimpor pupuk. Bareng wong tani bongko mergo biaya pupuk lebih tinggi daripada hasil panen, ya barang wong makmur wong tani modiar iki dadi barang dagangan untuk impor beras. Rakyat sugih ya dadi barang dagangan, rakyat melarat ya dadi barang dagangan. Negara gak duwe utang, dagang utang. Ya toh? Dagang utang ini maksudnya sregep utang pemerintah cek oleh komisi. Dibebaskan hutang ndak mau. Sebab kok nek dibebaskan tahu dibebaskan kita. Tapi nek dibebaskan engko gak iso utang meneh, rugi pemerintah nek gak oleh utang meneh. Jadi kita itu mek derajate iku mek putune Garuda sing penggaweane notol uler iku. Engko tak critani mulane simbole biyen iku jenenge nek jare Amr bin As iku Azazil, nek jarene wong Jawa kuno jenenge Idajil. Engko tak
ceritani nek sono waktu. Idajil iku kinasih Gusti Allah, makhluk yang paling dipercaya Tuhan dan paling disayang Tuhan, di mana semua para malaikat disuruh taat dan ngikutin jejak idajil ini. Apa kok kon kok tambah bingung tak ceritani ngono-ngono. Mulane idajil iku biyen apen-apen dadi uler. Ketika wa idz qala lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis, kabeh sing jenenge malaikat iku sujud nang Adam atas perintah Allah, sing gak gelem jenenge idajil iki. Idajil ditakoni kok gak gelem sujud karo Adam. Idajil jawab, iya kana budu wa iya kana stain. Kula niki geleme sujud mek kali sampean Gusti Allah, kali liyane sampean kula mboten purun sujud. Bener tak gak jawabane? Ngelu tak gak kon ya ulama-ulama kon ya. Wis iki dawa ceritane kok iki dawa, tapi pokoknya intinya tak balekno nang burung Garuda iki mah. Jadi Anda kesini ini tujuannya nek gak iso menggarudakan kembali Indonesia, ya paling gak awakmu dadi Garuda meneh ngono lho. Wis merahnya enggak usah darah pahlawan, gak taek-taekan, gak pahlawan-pahlawanan. Sing dibutuhno wong sregep temenan, nyambut gawe, atine temenan, pikirane temenan. Bah pahlawan, bah gak pahlawan. Nggarai nafsu tok ae pahlawan-pahlawan. Wis gak atik taek-taekan, pahlawan yo tentara tok kok, liyane yo arang. Apen-apen niku, hapus-hapusan niku pahlawan-pahlawan niku. Wah, iki ngomongin nemen ya iki. Nek tak terus-terusno iki iso ditangkep temen aku. Tapi aku ditangkep iku riyoyo nek aku sampai ditangkep. Riyoyo aku wis poso e. Seumur hidup nek sampai ditangkep, diadili riyoyo aku. Tak bantah entek temen, tak etrek-etrek temen. Hakim-hakime sapa kabeh tak entekno kabeh. Apa bangsa koyo ngene iki? Apa negara koyo taek ngene iki? Rekamen kono, lapurno SBY ta sapa kono penguasa-penguasa kono. Engko paling aku di SMS, Pak cak mpun ngoten ta cak, ngono paling. Lah apa diewangi-wangi gak karu-karuan sampai entek umurku iki, tak ewangi sembarang, tak ewangi tanpa aku njaluk apa-apa lah wis. Tak tiket-tiketku, tak tiketi dhewe awakku, tak badok-badokno dhewe cangkemku. Wah, apa koyo ngene terus iki. Yo opo negara kaya ngene iki, pangan mundak iki mari iki dilungkas. Mundak meneh iki mari iki. Dalam waktu 5-6 bulan kalau ndak hati-hati kita chaos. 5-6 bulan ke depan. Aku wis mendata kabeh, tapi selama aku jek seneng atiku Indonesia aman. Kurang teko lagi. Pokoknya nek teko aku leren. Aku mek nyambung to rek. Oke ya, saya kembalikan ke soal Garuda tadi. Jadi mbahmu iku mang Garuda sejati iku abad piro e? Sing jenenge bangsa Indonesia sing endi? Nah, jadi kalau pertanyaan akademisnya Mas Wibowo, Mas Aribowo, bangsa Indonesia lahir tahun berapa? Iki sing arek Padang Bulan menengah ae. Sing Padang Bulan, sing Jogja, Pare, Jogja, Semarang, Jombang wis rohi. Bangsa Indonesia lahir tahun piro? 45. Ya, toh, jawaban sak Indonesia aku takon ngono iku. Aku takon. Bangsa Indonesia itu kita bukan? Oke, kita ya. Oke, saiki bangsa Indonesia tak ganti kata kita. Kita ini bisa punya konteks ginekologis, bisa punya konteks sosiologis historis, bisa punya konteks antropologis, bahkan bisa punya konteks arkeologis, bisa punya konteks kosmologis nek nganggo carane kampus. Jadi saya ganti bangsa Indonesia, tak ganti kata kita. Sekarang pertanyaan saya, kita ini dilahirkan oleh
ataukah kita yang melahirkan revolusi 45? Nah, lumayan. Kita ini dilahirkan oleh kerajaan Mojopahit atau kita yang melahirkan kerajaan Mojopahit? Ini saja lagi kesadarannya lagi. Bangsa kita dilahirkan oleh Persatuan Gajah Mada Mojopahit ataukah bangsa kita yang pernah melahirkan Gajah Mada yang mempersatukan Nusantara? Bangsa kita melahirkan Gajah Mada. Jelas ya? Sebelum melahirkan Gajah Mada, melahirkan apa bangsa kita? Melahirkan Ken Arok, Raden Wijaya, ya toh? Melahirkan Jaya Katwang, mbujui anake Jengiskan sing jenenge Kubilaikan. Mendarat di Tuban, di Nduting Kediri, bareng wis pegel perang di Kediri, kayak diduduki karo Raden Wijaya terus kayak Mojopahit iku. Wis ket biyen nakal-nakal arek ini. Ngedu wong sik mari ngono bareng wis kono rada peyok kae diantemi karo kene. Gitu ya. Oke. Jadi Anda sekarang tahu sing kok kenal saiki lah ono bangsa Indonesia terdiri dari suku Jawa, suku Sunda, Madura ngono ya, Bali ngono ya. Sing Jawa asli tanpa campuran angkat tangan. Asli, temen. Mbahmu. Temen lho kan mbahmu lali jenenge ngono. Lali jenenge ngono. Kamu harus melakukan investigasi, observasi historis untuk mengetahui bahwa mbahmu, boyotmu, canggahmu, udek-udekmu, bosokmu itu asli Jawa. Kayak Gus Dur itu campuran Arab, Cina, Jawa. Ya, aku campuran Arab, Cina, Jawa. Sing Jawa asli gak ada bumbu. Angkat tangan. Temen. Kok kok roh? Loh kok roh? Yakin nek mbahmu, boyotmu? Yakin? Yakin apa roh? Loh nek yakin, nek perkara yakin aku yakin dek kuburan ana genderuwo aku yakin tapi gak tau roh. Di dalam ilmu, di dalam kebenaran tidak ada keyakinan. Keyakinan kebenaran itu hanya kepada Allah. Karena Allah tidak mungkin dijangkau dengan ilmu. Maka hanya bisa dengan keyakinan. Tapi kalau selain Allah, untuk yakin harus dengan ilmu. Mencari kebenaran itu tidak bisa dengan cinta, keyakinan, iman, gak iso. Apalagi kebencian, kecurigaan, gak bisa. Mencari kebenaran itu kalau sifatnya horizontal hanya dengan ilmu, titik. Iki rumus. Selama kamu tidak menjalankan itu akan hancur hidupmu. Nah, kebenaran Allah jangan pakai ilmu. Kobong kan kok. Nah, Gusti Allah karek kon percaya tak gak percaya titik. Tapi nek soal mbahmu aja soal percaya. Dapurane mbahmu dipadakno Gusti Allah dipercaya. Ya? Aku takon Jawa asli iki maksudku ngene rek. Sing tak maksud Jawa Indonesia itu bukan yang kita kenal sekarang. Gajah Mada bangsa Indonesia tak duduk. Wong Bali ku suku Bali. Bukan, Raja Denpasar itu turunan Raden Patah. Raja Denpasar sekarang itu turunan Raden Patah. Jadi Jawa ta Bali. Raden Patah itu campuran Cina karo Jawa. Tapi gak ngeluh kon. Tapi gak ono sing gak ono bumbune iku gak ono. Ya. Nah, kapan Jawa utawa Indonesia sing asli ku abad piro? Lha nek kepengin roh Garuda sing sejati, kon kudu iso jawab iki nek gak, kon yo mek putune Garuda, penggaweanmu meneh mari kuliah yo mek notol-notol iku mang tok. Iki tengah ini
Serius Pak Haribowo. Sekarang yang menguasai dunia ini kan keturunan Nabi Ibrahim. Gennya Arab, Yahudi, Askenazim, dan Sefaradim. Keuangan dunia ini dikuasai hanya oleh 1% penduduk dunia, dan 1% ini, dari 1% penduduk dunia ini, yang 90% adalah orang Arab dan orang Yahudi. Nah tapi orang Arab dan orang Yahudi ini kan batas ndukure lamek Nabi Ibrahim. Aku takon, mbahmu sing asli Garuda iku ndukure Ibrahim, tani sore Ibrahim, tak kiwane tengene Ibrahim. Nah, iki nek gak ero, bangsa Indonesia tidak akan mampu membangkitkan dirinya karena si Garuda sudah tidak mengerti bahwa dia sanggup terbang, bahwa dia adalah yang bisa menguasai angkasa raya. Kamu hanya tahu bahwa dirimu itu cuman cipret, empret, gemek, lotol-lotol tok. Mosok kasus pasar turi gak bisa menyelesaikan, soalnya gopo notal ini. Karena tidak tahu bahwa dia besar, dia tidak tahu bahwa dia Garuda, dia tidak perlu nafsu nakal kayak uniku, dia bisa mendapatkan lebih besar kalau dia berlaku dan latihan suwiwine iku mang. Ngono ra iki durung teko menawa suka nek sing teko aku leran lho. Iki mek nggodhot tok Bapak. Nek Jawa Timur misuwe 5 menit minimum ping 5. Kalimat thayyibah. Oke. Jadi Nabi Nuh iku sakgen ta gak karo wong Arab wong Yahudi? Sakgen ta gak? Nabi Ibrahim hanya bagian dari dahan dari Nabi Nuh. Salah satu yang menjadi wacana dan idola kita untuk meniru iswatun hasanah kan Nabi Nuh. Nabi Nuh yang gawe kapal dinyek wong sak donya. Ya toh? Terus iki engko ana banjir gedhe rek, mulane aku gawe kapal, sapa wong percaya? Sapa percaya Bang Wetan? Mulane kon nek gak duwe ati Nabi Nuh kon modar dhewe kon. Sapa percaya Bambang Wetan? Bambang Wetan iki padang bulan, Bambang Wetan dan semua gerakan-gerakan seperti ini tidak pernah dan belum pernah dan sampai hari ini tidak pernah menjadi kebenaran nasional di Indonesia. Kebenaran nasional adalah idola cilik. Kebenaran nasional adalah kembali ke laptop. Itu kebenaran nasional. Kebenaran nasional adalah pilkada yang menghambur-hamburkan uang. Kebenaran nasional adalah Mamma Mia. Kebenaran nasional, ya itu kebenaran nasional. Bambang Wetan tidak diterima sebagai kebenaran nasional. Ini hanya kebenaran hakiki sing kok yakini dhewe. Tapi dia tidak diyakini oleh bangsa Indonesia, tidak diyakini oleh mainstream, tidak diyakini oleh media massa. Gitu loh. Mulane nek kate ngomong jamaah ma'iyah, ngomong apa segala macam, tentukan dulu skalanya. Mau jadi forum pencerahan sik, pencerahan gawe sapa sik? Gawe wong sak Indonesia, sak Jawa Timur, sak Surabaya, tak dapurmu tok. Sing jelas. Nah anjane dapurmu tok iso kan ngomong Indonesia. Ayo golek pencerahan bagi hidupmu masing-masing. Bagi hidup kita masing-masing dalam skala kecil saja. Tapi larang nemen. Katanya nyewa kendaraan larang nemen, nek kate ngebes iku aku gopong kok nek bisa iku ribut. Susah iku lho. Cak nun, wah wes. Oh wes akhirnya cak bojoku meteng. Wah. Cak ngene, cak imbokku nang rumah sakit, cak ngene ya gak apa-apa nek cuman aku ya aja nemen-nemen. Ana meneng kok sing muring-muringan karo aku. Wah, gimana klipnya Sabrang Noe kok ada cium pakai pegang-pegangan tangan, kok pakai cium rambutnya wanita. Wah, aku nek pas sabar aku yang jawabnya sabar, nek pas gak sabar timbangane bojone Nabi ngono aku. Timbangane anake Nabi Nuh kafir ngono aku. Timbangane bojone Nabi Nuh kafir.
timbangane bojone Nabi Muhammad marakno mati perang Jamal wong 600 luweh mati. Sik mending sabrang ngono aku. Nek pas atiku gak sabar. Sik lumayan. Dan itu pun karepe sutradara dikongkon nyipok. Diperjuangkan sampai mek rambutnya tok. Dan itu pun juga animasi. Wis lumayan. Nek karepe sutradara dikongkon ngencuk iku mesti. Wis lumayan kaya Kanjeng Nabi kawin mek 9 wis alhamdulillah sebab tradisine wong Arab kawin kurang 300. Sak wong lanang situ iku 300 dipegat 10 ditampung tanggane. Ngono lah terus mari Nabi Muhammad radikal dari 300 dadi mek 9 wis alhamdulillah. Didelok ta sejarah iku. Engko nek kon jadi lebih baik kaum radikal daripada kaum puritan. Nek kaum radikal lah wani mati, wani ngebom, bunuh diri, ngono lumayan, lanang, ngono lho, ya loh. Timbangane kaum puritan, kene sembahyang nek masjid terus di pel, engko kene mangan disuguhi mari kene njemok piringnya terus dikanu nganggo debu kene iki kere, ngono. Wah, mending paten-patenan ae kok. Nek puritan ini susah. Siapa penyanyi yang kamu kagumi? Freddie Mercury. Loh, dia kan homo. Loh, angel to ngene iki. Lah nek kate tuku es, iku didelok sing dodol homo ta gak? Ngelu nek urip koyo ngene iki carane. Lah kene kudu nyelidiki kaya ngrungokno lagu sitok nek nyelidiki penyanyine sik. Homo ta gak, tau ngutil ta gak, karo bojone ngampleng ta gak. Ya apa arep urip koyo ngono iku. Engko kan numpak pesawat Lion Air sik sapa sing duwe Lion Air? Homo ta gak? Nek cara berpikir ngene iki lho sing saiki rada berkembang ndi-ndi iki. Ndelok urip iku itu melanggar hukum Allah. Allah itu menciptakan tawazun atau mizan. Uangku diukur salahe piro bendere piro. Nek iki gak, nek puritan iku gak. Mas Yoko niku wis sembayang sedina ping 350 sunate. Wis bundas kene muku bendina kok kei apa jenenge? Mau getin bendina. Anggur sembayang getin. Gocar terus sampai di Tenso Plus wake. Ya. Engkau terus mari ngono kan mek melakukan kesalahan apa titik ngono batal sembayangmu. Ngono iku lho nek wong puritan rek. Titik. Lah. Lha nek nuruti lah Nabi Muhammad iki sembayange umur piro? Umur 40 lho kayak sembayang. Cek lumayan arek mahasiswa jek ono sing sembayang citok loro. Ana dituruti ngono iku lah angel sih. Lho puritan tuh menyuruh kita seperti Rasulullah yang sudah umur di atas 40. Lah ya angel lah. Cek lumayan bojoku gak ngawur kaya bojone Nabi. Sampai ditegur Allah di surat di Al-Qur'an. Masih lumayan. Anakku, bojoku gak tahu kok gelut musuh wong sesama Islam, apa Kristen gak tahu. Anaknya Nabi, mantune Nabi, sahabat Nabi ku gelut terus iku. Piro ae sing mati iku. Hasan Husain dipateni sesama wong Islam. Jek lumayan awak-awakan iki. Paling bonek. Pol. Wis paling ngotel-ngotel ngerampok-ngerampok wong dodol bakso wis pol lah. Tapi gak sampai paten-patenan wong sauno kae. Dadi jek lumayan awake dhewe iki jek lumayan. Aja nemen-nemen po nuntute. Engko nek ngono wis ngene wis. Leto kon nganggo serbane po wis. Serbanan terus mari ngono nek ana klipe arek wedok dikai garisan. Jadi jaraknya diukur terus. Ngene. Wong kok ndelok dengan metode ngaceng terus iku lho. Gak. Oh gak. Nek sing muring-muring kaya calon bojone dheke lah.
sing nomor siji, bojone dhewe gak masalah. Gitu loh. Tapi kan itu bukan muhrimnya. Ancane duduk muhrime. Tapi wis lumayan narek iku dari tuntutan 1000 di komprominya sampai ke tingkat 50 dari 1000. Wis lumayan. Tapi tetep ta orang-orang mulane takono jadek nyekel-nyekel tangan ngene iku ngono. Iku wis lumayan lho nek karepe kon pelukan nek ngono iki. Jadi kita ini tidak hidup di zaman Nabi Muhammad, kita ini hidup di tengah zaman iblis tidak karu-karuan. Bahwa kita itu begini, cari Rasulullah ngomong ini, sapa wong sing paling dhuwur swargane? Sinten nggih Kanjeng Nabi? Ya sahabat-sahabat Rasulullah. Ora nek kanca-kancaku saiki gak gumun. Malaikat gak gumun, wong kon bendina ketemu aku nek kon sampai gak sembayang ya kenemenen. Lah ngono wae. Tapi umatku meneh-meneh sing gak tau roraiku, gak tau urip karo aku tapi jek gelem sembayang, jek gelem karo apik wong iku dikagumi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngono. Uripe bendina ndek warnet jejer pelukan karo ndelok gambar muda. Tapi mari ngono aja tetep jemuan. Tolong kalau suka datang ya. Enak ya, aja moreng-moreng ya. Jamure-muring cehe anu iki barat pakaian iku diumbah terus dikebas-kebas ngono lho rek. Cek dadi Garuda. Cek gak dadi putune Garuda sing notal. Engko kon dadi wali kota ya mek notal. Dadi apa dadi notal tok. Gaya apa kon milih presiden nek mek notal tok iki gaya apa? Milih lurah gak iso kon apa meneh milih bupati, milih presiden. Wis gak usah milih. Sinau sik mulane di Bambang Wetan urusane wong sinau ae suka wis teko iki. Oke, saya supaya tidak kepunggel gak cutel, intinya adalah mari kita temukan siapa kita ini. Nek cara ilmu seni rupa, Pak Aribawa ngerti seni rupa? Ana tagak wong kulit ireng terus duwe turunan kulit putih. Nek cara ramuan warna ana tagak? Rada angel to iku. Mbok wireng tunteng kaya wong Ethiopia melahirkan wong putih kaya wong Norwegia. Angel ya. Utawa diwalik wong Norwegia putih rada abang terus duwe canggah ireng tunteng. Bisa tagak? Bisa? Ya apa carane? Secara gen disumbo. Maksud saya gini mas, nek coklat iku lak tengah-tengah rek. Nek coklate kakean dadi ireng, coklate kurang dadi putih. Dadi kira-kira sing induk iki sing ireng ta sing putih ta sing coklat? Sing induk putih. Nek cara berpikir iki mang lho, sing induk lak coklat ta? Coklat. Sing kulit coklat iku wong endi? Lah ya awak-awakan iki. Masa awake dhewe turunane wong kulit putih. Tapi wong kulit putih iso turunane awake dhewe lho. Dadi aku mek kepengin ngomong sampean iki sing paling tuwek ndek donya. Nek tak lagi ketok ndek rai ndek kene kuwi Anda ini generasi ke-6 dari Adam. Tapi kudu ditolak secara antropologi dan historis. Jadi Anda ini bangsa yang luar biasa hebat. Cuman burung Garudanya dikurung akhirnya suwe-suwe gak iso miber. Suwe-suwe anaknya ya gak ide mengenai miber sehingga kita ini sekarang menjadi bangsa yang paling remeh karena kita tidak mengenal siapa diri kita yang sebenarnya. Intinya seperti itu. Mulai dari sini tok bisa dibayangkan ya. Kenapa kita bikin Bambang Wetan? Ya apa sebabnya ana arek cilik-cilik pinter ngene iki mang. Ngene iki mang iso metu ta gak di RCTI? Gak iso to? Gak iso sebab iki kate dadi mbahne Garuda meneh. Sebab saiki sing diperlukan di mana-mana di seluruh Indonesia sing tukang-tukang totol iku mang. Sing putu-putu iku mang. Ngono ya? Maka kita
tumbuhkan kembali diri kita ini. Ini masih sangat luas, masih sangat panjang, tapi saya kira harus kita serahkan kepada Mas Suko karena dia yang menyutradarai semuanya pada malam hari ini. Aku memang nyambung mergo awakmu di televisi. Urusan totol-totol iku mang. Monggo, Mas, maju mriki Mas. Nggih, matur nuwun Carut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ibu-ibu, bapak, mohon maaf karena saya harus melaksanakan tugas. Jadi ini adalah generasi ke-6 menurut Cak Nun, Anam pani nasib sing elek. Nah, Cak Nun, Mas Aribowo survei membuktikan ternyata saya baca prediksi ekonomi itu katanya kemiskinan kita akan menurun di tahun-tahun mendatang. Maksudnya menurun pada anak cucu kita ini. Menurun pada anak cucu kita. Makanya saya mohon Mas Aribowo ini dekan sastra, jadi senior saya, dulu dosen di ilmu politik, sekarang dekan sastra, pelukis, jadi sering mengadakan pameran tunggal. Jadi melukis sendiri, pamer sendiri, ditonton sendiri. Ditunggu dewe seniman. Mas Ari, kita ingin Mas Ari punya pengalaman yang luar biasa. Mengapa Mas Ari luar biasa? Karena biasa di luar kan. Nah, kita ingin mendengar Mas Ari cerita, ya apa sih menjadi warga negara yang bagus itu. Di Jawa Timur pada tanggal 2-3 April, nanti Mas Arif Budiman mungkin anggota KPU bisa hadir, akan diselenggarakan 2-3 Juli, mohon maaf, akan diselenggarakan pilihan gubernur. Jadi kira-kira disangoni ilmu menurut Pak Ari itu harusnya rakyat itu bagaimana. Pertama, yang kedua, jadi warga kota itu kan tentu peradabannya berbeda dengan orang-orang yang tidak di kota misalnya, semacam itu. Monggo Mas Ari bisa disampaikan dengan cara seksama dalam tempo yang seluas-luasnya malam ini.